Gradap Jaya jos. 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 Menos ora? Panas. Oke. Pol. Oke. Opo kino sih kok jukno mixer ta? Mixer. Sematmu gak iso kino iki. Saged. Sematmu ae. Iya cek iku. Mulai cukup banget. Wanter. Tapi cocok enggak gua ambek iku. Ambek Twitter ya. Oh cake cocoke wong tambah dikawin 7.000 kok. Sosok Twitter ngelongi tambahan. Iya. Tapi enggak. Frekuensi ini nggih, frekuensi ini kan biasanya 1600 gini. Ya iki kena middle iki mulai mudun, Bos. Iya. Tambah awet gak nyepulno meno. Kecek gak payu, Bos. Enggak tambahin tak. Oh, pasti enak. Pasti enak. Flat nih. Wah, iki anake Basuki almarhum iki, Bos. Iya. Iya. Iya, kan lulusane almarhum Basuki ya. Belajar dhewe. Oh, belajar dhewe, nyemati sapa sing muru kon? Belajar sing temen aja nanggung-nanggung nek belajar. Otodidak. Lah nggih kudu sing temen. Gak temen ya dawe kene. Mulai tak jak dolen nang Pak Tony bar kae kon nek rada pinter. Oh siap. Siap pokoknya sing. Hei, Pak Tony main nang gor, Bos. Engko moro. Tanggal 2. Iya. Tanggal 2. Iya, tanggal 2 bulan 2. Kayak Dewa 19. Indra berarti. Ini apa sih? Afita ngejep aku tadi belum kabar. Kampanye. Kampanye tanggal 8 iku. Mau ya, Bos? Iya. Kayak belum kabar. Mixer roll no. Mixer roll sapari iki, Ben. Alhamdulillah nang kene lengkap rek ono semat lepe pisan. Aku mengate nggo semat asli ini. Itu berat kan. Mboten kemplo iku paten. Oh iya. Aku Woi, sak ngono gak apa-apa. Oh, apa? Bonsa niku banter-banter kan medel ya medel. Aja ngejer, yo gak masuk nang ngejer kon. Santai ae. Apa? Modal ya belajar. Delok abah kok. Ayo. Oh, ngejer ngene tangane. Lho. Mbak takono nang abah ngono iku gak apa-apa. Tak kono apa padha isoke, Mas. Kan sini belum wis ketok. Iku mandi ge 3.000 piro, Lit? 300 yo. Nggih, kan. 300 sampai Sampai 4.000. Kurang banter iki. Keramat. Kurang banter. mantel apa? Sampai metu kuninge iki nih. Terus semike kurang. Ah, padakno ya. Loh, motone kok apik ini. Saya frekuensi piro iki? Ya, ya. Satu 228 Hah? Gak pelan sih. sampai 352. iya. Itu jeglongan nemen sing jeglongan. Kok jeglong iki? Mau nek kono kan. Iki jeglonge 700. Wingi gak jeglong kowe? Gak. Iya, wis gak jeglong. Iya. Eh? Iki game iki apa kon iki? IA. Wadah miki gak tepat, Bos. Miki biasa. Apa-apa. Sira tak ada miki rek. Yo, Mas. Iku hasilnya ini. Ini CPL bisa ndukur itu bancing-bancing asli ini. Kok jeglongan apa nih? Iya. Nggih. Power deh, Bos. Power deh. Kak iki nih lah, Kak kira-kira Kak Saman kat apa sih metu nih? Ini dekat 300. Oh iya, wis. Enggak, kalau sing ngene Kak. Betul. Iki
asline iki Mas. Iki semat wingi Semat nang wingi. gudang iki. Oke. Oh, hasilnya ngene iki. Sing Van den Van sing biru, sing nisore iki JBL. Tapi kan sing jeglong iki. Iki sing ya iso power ya, Bos. Ya. Ngawur power larang padha ini. Power pas lab. Pas lab. Pas paling apik kok. Oh, apa? Oh, iya kidaan, Mang. Saya mundur, Pak. Iya, Pak, jeglong ya. Jegang tapi 700 ya. Wakil dia jeglongnya. Mulai 650 sampai 1 kilo. Padahal iki sing juara iki. Lho, 750 1 kilo ini juara nang iki. Nggih monggo. Si le, iki ne. Oh ya semat jiwa ya. Ini kan ngerti Mas Kak, konser Mas ya coba. Lele miki banter le. Kagen. Oh, ya iki gak tambah cekel nek iki. Enggak. Enggak. Tidak nih mau. Bener iki, lho. Ya. Gede-gede. Oh, iki gendeng iki, Bos. 3 kilo. Jadi iki pas, Bos. 4 kilo ya. Ya iki kan 397. Potongannya kan 4 kilo iki. Metune pas iki 397. Terus iki mang potongan piro le ndukure? 300 ya. 300. Oh, 300 ya luwe metu 192. 199. Ya kan masih pucuk. Lagi niki. Niki metune 22 iku. Mangane ngebas suarane ya. Hah? Ya kan frekuensi terus hati yo ngepas. Ayo. 300 iki 4 kilone gendeng iki sakmene iki, Bos. Iki saktine teko iku ya. Sangar lho, 400 iki larang iki. Muncul sakmene iki dhuwit jutaan iki. Iya, Bos. Ibu lho muncul nang ngene iki. Ha iki kari ngedukno titik ya, jret. Dadi bisa juarane. Ini selesai Mas ya ono ini barang. Iya, sile coba tolong iso didukno nang iki. Flatno iki yo, 4 kilo mudhun. 3 kilo, ya 3 kilo turun 2 dB. Oke, 3 kilo ni tak duk tak flat ni kira. Mudhun lho ya. Belum. Durung. Betul. Oi, kakan. Buka didik, buka. Terus. Hop. Ah, iki wis. Yo. Jangan nemen. Iki flat iki orane. Ayo coba lagu. Iya. Iya.
ya. Iki kita. Iku biasa flat ini. Cuman iki koyo apa bos iki 3 kilone, 4 kilone mung gak buku le. Parenya mbek Cina iki dinggalo tribele iki, Bos. Lho, biasanya nek crash kan flat suarane. Iki power iki, crash iki. Iya, crash. Iki power. Apa power iki le? Pas lep, Pak? Oh, pas lep. Sebo dilokno. Sopo cucu. Dilokno itu. Yo. Wapi. Uap RDW. Dodot pas lep. Seneni dodot aku gorek. Sepurane jak dodot guyon yo. Wis iki Mas berarti. Yo di semat nang mae. Kaya pun oke Pak, kaya iya. Suara niku padang ya, sepadang uripe sampean Bos ya. Kaya pun oke. Yo pore Pak tadi. Delok dicoba nang kene. Gak iso, mboten saged. Lah kan nyemplung cok dilirene wis. Coba gini ta. Yo gak iso baute ya apa? Iki lho. Teman tok ae, teman tok ae. Teko iki tok ae. Teman tok ae. Yo gak Tengah. yo, Tengah itu. Ambil itu wis nyau. yo gak ngedu iku jenenge. Maksudnya gak ada triple lagi ya? Ate, terima kasih. Oh, langsung. Gawe tengah iki. Oh iya. Yo gak apa-apa. Kalau kan dicomplot. Iya. Cepet ya. Coba mana cumane rek. Iki kunci lho. Kok niki? Bos, ngombe peno sing ndi Mang, Bos? Oh, bisa ngakai itu. Sing akeh peno. Ngombe sirek. Iki soro jenenge eksperimen yang ngene iki, Pak Yong ya. Nggih, sabar. Enak kari nyuntut tok, Pak Yo. Kari gawe enak. Nyuntut ae adik ngomongin gateli, kok gregeten yo. Gak matur suwun ngomongin gateli. Dewa yo itu Mas gawe. Itu jalan Jakarta. Iya, Dewa yo jalan Jakarta, makin Mas tahun ini Subarka. Dadi salone Nopin. Mas Roni. Nih sing tukang semat lep Mang. Kon mle tak jak nang Dewa 19. Meguru aja magak-magak, iso nyemat-nyemat tok gak iso pasti ya percuma. Pokoknya wis iso aja oleh koyo Iya, nek iso aja mekitik tapi kon ket iso kon nang sosmed. Oh, musuh akhire. Mungkin ya. Turunan mriku dikantong lho. lho anak sampean iki Pak yo. Oh, ya tak uruane iki. Anak sing nomor 3 nomor sekawan iki. Oh, yo gane sampean dhewe ya. Oh, iki anake Pak yo rek, yo tepak, bapake ngebong anake iso semat iki. Soalnya tukang bong iku harus punya semat live. Harus ngono. Iki baru diplekne. Apa dibaca iki ya? Enggak, ben niku niki gak suara-suara menyekil kan. Mboten tok, cukup ya. Kurang tahu. Yo. Amane rek. Lho wingi kok iso Bos ya? Kadek iki kadek. Kuwi wae. sini lo. Iki wae yo jenenge. Ayo. Kadek. Kini karya kok bone karya iki. Kok aneh iki? Iki lho bone karya e. Iku kudune iso. Iki nek kari dibaut sik, dibaut nang kene. Iya gak pas paling. Tutup Mas. Berarti sing asli kurang tipis Bos ya? Loh, lah kok itu asli itu ada. Heh. Lah, asline sing nang paling gak sak mene paling. Padha. Bodoh. Kudune mancep ya.
Bola itu tolong mana kayak ring. Iya, di ngepres wingi. Coba lihat. Awas. Dewe. Awas pikirmu kali. Nah, cari pikir dulu. Itu loh Pak. Pak itu. Iki sak piro tebele? Oh, nah tapi iki berarti kurang menggok-menggok, Mas. Sampe nek nggokno. Ah, jek nggokno sampe gak natap spon. Mang ini siapa? Kudu niki mrene. Ayo terus. Asli ini gitu tuh Mas. Asli Mbak. Sepone apa kan? Spon apa sih? Sepone mau. Iya, spone coplokne. Oh iya, spone ku mang. Yo kayak iso sih masih kalau spone Mas. Ayo kata kunting kok. Ya nggih. Berarti kono tripleke rada tipis paling. Ngomong aja nih kalau tak dawa kon iling ku sampe iki. Nggih. Baute sing buri karo dawa. Makanya aku tak dawane iku gak tak padano. Iso Iya, masing-masing ngomong. Iya. Ini aku baute buri karo tak dawa ngomong Nggih, akhirnya. ngepres. Dawano. Cuma dicoba. Ini kan. Lah, ya coplok, gak boleh diringno sih pikire. Apa tak iki kan sisa? Iya. Dicetar untuk enggak titik. Bacaan Mas. Ngepres kalau iku sok ngepres sih. Ngepres. Ya kayak iso. Padahal karet aja diodot. Ukurannya dijeblong gitu. Iya, kene ini dijeglongi paling sing asli. Iya. Iya nggih bener. ngeten tak palero ah. Nggih. Coba diplekne niku palero. Kene dijeglongi pas iki. Adi iki natap kene, gak natap speaker. Karena tak kepikir. Iya, di profil. Ah, niki. Nah iku pas. Nggih. Pas. Masal 5 peres. Peres ngene. Iki niki lek jerone padha mbek niki, mepet niki, pas. Pas. Nggih. Ngepres kok wingi niku. Pres mangkane ini. Makane sing berarti kan sing niki kudu di profil. Nggih. Soalnya asli Mbak asli ini ya. Iya. Nggih pun Pak. Nggih. Bener. Wis. Gak perlu diku wis semat dhewe nang omahe. Iki Gocok ngene iso gocoki. lho gurung ngene aja. Ini memang Gak iso iki rek. Gak sida ditu ambek sing ori. Meneh ditu nang gudang. Niki pinggire niki di profil. Wah, rek. Ini potongno iki mang le apa lone male, Master. 300 ya, Mang? Nggih. Kain 400 sih. Tak kain 400. Ya aman dia. 300. Hei, 300. Tolong dipotong ah? Iki 4.000. Yo. Langsung buka 4.000 ah.
hati